panas ayo Bang. Ayo cepet Dek. Ayo jalane. Ayo Mbak. Wong selak keluwen. Kita go awas panas. Yo. Sama aja. Ya Allah. Adik dan arek ngirim malah disamplok belakang. Pak Diki piye to jaluwe? Jan. Segone ambyar kabeh ya Allah. Dek, kita Dek. Harapin. Allah Dek, sayure numplak. Segone numplak arek kepine to Dek. Sayure yo numplak. Teh yo numplak. Ya Allah, jangan kayak mau piye urung sarapan. Luwe-luwe lah malah dhewe di samplok. Wong ora dengar kae, Dek. Ya Allah, Dek. Ya sendal enak. Piye iki sendalmu ketemu apa ora? Enggak. Ya Allah, Dek. Piye iki nasibe dhewe? Astagfirullahaladzim. Berilah kekuatan ya Allah. Kau kayak ini gini, tapi kayak itu janoran duwe iko malah ngaleh. Kau ditulungi, mas harus ngirim sarapan. Sendalnya hilang sisan. Kau nggak sendal warna apa Dek? Nggak ireng. Jan. Oh, wes, masak meneh kita kau ngomong. Sama panas dari ramangan dong gak mau. Allah. Mas Dewi munggah wae dhisik. Pak Dewi mau ya kurang ngajar tenan loh. Kok malah terus ditulungi malah wayu. Ayo. Ya Allah. Jan. Allah ya. Ini garek cetinge. Lemes aku. Wes wong ngeladang piye nasibe. Alah. Pak Dika iki jan. Ora nulungi malah bablas ae. Ngene iki ora nek apa-apa iki wisan. Sawake kesel malah kon masak neh balik. Aduh, lempah rasane. Wes yuk, balik yuk. Sendale yo ilang. Yuk. Balik. Terang urus wong kerja.